pasang kaliman tabik sinabeto Yudana dumawai tarek toan dur Kanjeng Ibu Batari Pemuni yen pangapunten putra paduka ing Tunggul Malaya kula Prabu Dewa Srani ingkang kumewaku sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu kekalih Durga mongko tanpa pariwara Ibu kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk wonten sandhap pada paduka Bundhe kula Kanjeng Ibu Batari Pemuni Iwang susmono kadru wis kalibar bapak lagi anakku wong bagus Dewa Srani ya kula ora dadi boyo manapa sira ngaturake pangabekti marang ibu wis tampa nggih Dewa Srani agane bombong jroning nala ora liwat pangestunipun ibu kebatam panana ya nggih anakku wong bagus Dewa Srani inggih ibu kula wani paundi kula kakun diwuh ing mustaka dados sifat paring pangestunipun paduka Kanjeng Ibu Batari Durga monggo disingkir Dewa Srani sesampungan kelawan kang sira aturake ana ing ngarep panjang swangu beda kalawan padatan dina iki kang tanpa maniwara dadane kaget yasipun ibu Dewa Srani kanthi saka punging boce ing netra lekring wadana putraku wong bagus Tunggul Malaya sajak ana kang dipikir sajak ana kang dipun galih Dewa Srani aja nganggo iki haringa kula wong bagus anakku lanang Tunggul Malaya Paturo yen to sira terbe panyuwun kelawan ibu kula tenage matur nggih Dewa Srani inggih ibu Prabu sadèrèngipun ibu menawi kula matur walangka wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu Batari Durga kula punika paduka boten paring benduk lan boten paring duka dumateng atur kula menika mangke ibu jagat Dewa Bathara tobat Dewa Srani ora-oranipun ibu bakal paring duka lan bebenduk lan jenengipun sira kula anakku lanang kang dados nani dasare wis kasebat dan mengkukan kapokten kali bapak negara Tunggul Malaya ora tenage Dewa Srani sira darbe panyuwun apa Dewa Srani wong bagus ibu kula kepengin sambut susah dengan kromo ibu kula kepengin amengku sipating garwa supados langkung Anyakrati langkung wibawa ambal jedha anggih kula Anyakrati wonten negari Tunggul Malaya nyamanipun menawi atine saking yuswa dasaripun kula menika sampun pantes amengku sipating garwa ibu kula kepengin amungkasi ngredeg Joko kula kepengin sambut susah dengan kromo ibu Betul jagat Dewa Bathara anakku wong bagus Dewa Srani Pun mongso bombongan bunga sira kula darbe pancoba kaya mangkono bener sing dadi aturmu kula sira wis pantes mengko sipating garwa utawa sipating wenodya karo tenagi yen to putri anake ratu endi apa jane Nalendra endi Dewa Srani silih bidodari pisan darasa uga bakal kawujud sabab jeneng kita Walaya tecak turasing Jawata itu anake Pandita endang sapa sing dadi sesilihe ibu dua pangapunten rinten dalu ing tansah anggoda adeking Kalendran kula nggih kula wonten negari Tunggul Malaya pasanes. Apa jaripun pikulun
Sang Hyang Bathara Brahma ingkang pimangan Hargadana inggih menika Bathari Dresanala ingkang badhe kula yenakaken Ibu Dewa Sreni. Jelek kita bakal ngayunake garwa apa jadi niku Bathara Brahma ingkang Hargadana ya kuwi Bathari Dresanala apa bener kaya mangkono Dewa Sreni inggih Ibu nuwun pangapunten nuwun pangapunten namung Dresanala ingkang rinten dalu tansah bebidung raos kula namung Dresanala jagat menika Mas kula boten wonten tiyang ayu namung kajaba Kyai Dresanala jagat menika Mas kula sampun kelangan wong ayu mungguh badhe Dewa Sreni namung Dresanala Dewa Sreni kaya entuk kelangan rupi yo bocah bagus anakku Dewa Sreni pokoknya orang ngerti yang mau Dresanala wis dadi garwane Manengah Pandhawa kadang waten Janaka wis ora sawijining ganjaran kang wajib ditampa Harjuna nalika kamangan geger Kunggah Prabu monggo kawon sesangat cobalane Dongsa bukan pisau aja. Jangan kan makanan itu semua banjur itu sanjuan. Bathara paling ganjaran. Wujudnya itu dari sokongan Hargadana. Sumurupa Dewa Sreni, sumurupa Dewa Sreni. Yen dina samang tembang aku jare sambi wara kang wis pikandhung namo. Dresanala wis arep pindung kapitung sesi nyawuane iki Dewa Sreni. Ora coba pikiran. Ora coba limbang-limbangan dhisik sing dadi gayuhan Dewa Sreni. Apa ya mantes? Iki atase Dewa Sreni. Salendra aku tunggul mawoyo bakal golek garwa wae. Wanita kang wis ngandhut jabang bayi. Apa jagat iki usah ambane godhong pira Dewa Sreni ora coba. Ingat mriku saling jauh. Ingat mriku saling jauh yen kok jeneng kita ngayunake putih macan Maledra sapa? Widodari sapa kang mbok pilih? Wataraja sing Dresanala ya Dewa Sreni. Sambil medali ler kaget pil tingko kan ibu kekayuan kulo
Gegayuhan ingkang suci, gayuhan ingkang luhur. Katresnan kula dhumateng Nyai Bathari Bathara niku boten king pinambengan malih. Ujaring para pinter, ujaring para winasis, ujaring para sarjana kang sujane budi. Jeneng katresnan kuwi urip jiwa kang luhur ora kena. Disuwun lan ora kena tinampik peparingi Gusti kang Maha Kawasa. Paribasan dipun daduma kula nggih badhe medhot. Dipun palana kula nggih badhe mubah. Ingkang niku Ibu. Sinten malih kang kula mangisi namung paduka Kanjeng Ibu. Monggo Ibu. Ugi paduka welas dhumateng kula para paduka ginakaken 1000 cara. Suwados kula kasembadan karo Kyai Dasanala. Kancing langit kelak-kelak oleh rintangan sang malaikat sabarang kadul germoyak mahi sejati ini pun ibu orang tolong pun ibu ngerti yang kegayuan kang koyo mangkene nambah hati kang tulus nanging bos nani kowe kudu eling bosane kowe kudu eling minta kowe iki nalise songkre bener bosane ku minta kowe iki rumput yo ngerti bosane lepat nungguipun tiyang ingkang masani nanging bener nungguipun dewasani kados ingkang kula aturaken boten ngajeng badhe kados pundi dipun daduma kula nggih medhot dipun palangono kula nggih mlumpat Dewasani Dasanala kuwi wis dadi bojone manenging Pandhawa wis dadi garwane Raden Janaka. Kok iya golek wanita Dasanala Dewasani. Boten Ibu. Namung Nyai Dasanala yang badhe kula ngeneken. Oleh paduka boten sabiyantu dhumateng kentek lan aku ambek kula panjang karo Nyai Dasanala Ibu. Monggo Ibu. Para paduka mejahi putra kula pun Dewasani mawon. Elingo sholat jatmi kaya ngacana kudu manis Dewasani yo sing kepiye wae anak polah wong tuwa kudu kepada banjur sapa maneh sing bisa bantu warjane wong kulo kacaba maneh yo dipun Ibu. Mbok aturake ngarep 1000 dalan ditindakake Dewasani. Dino iki aku bakal munggah kasiwangan jongling sanaka. Punjuk atur dhisik ora ngersane kok lamun kang yo kuwi Kanjeng. Pun panek kaya sak jual Bathara kulo tumrap gayuhan Dewasani. Nanging kowe tak panek kewajiban. Gayuhanmu iki sing dadi panganilanku mung Raden Janaka. Golek ana Janaka Dewasani.
Panten ana Janaka yen Janaka lampun sirna saka lumeng bumi dakira saya rancak gayuhan nyuwun pamit.
yang sosoro makruto bawono kono maragono adikku patih gaono yakso kula nonton pengendiku kirana Prabu Dewa Sarani nimbali abdi paduka kula Gaono yakso wektu dina isih samengku ana kewajiban kang kudu disangkul Wadyabala Tunggal Malaya mugi keparwa paduka paling jauh sesanggeman menapa ingkang kedah dipun sangkul wadya saking Tunggal Malaya ya golek ana ndi dununge panengah Pandhawa Raden Janaka menawi sampun kepanggih Raden Janaka tugelan gulune
Wani kanan sihing dasih marek buka saregung sinartan pangesti luhuring kagunan lan hangesti marang goncaraning bebrayan Miwiti lakon saratri kapiji saking Serat Mahabharata inggih jagating wayang Purwa ingkang dayane paweh pepadan labeting mriku sinungkul piwulang lan pralambang palupi ning agesak Purwa wis ngarani tilaran Durna kawiwitan wali songo nulya katedhak dening para pujangga yakti menika dadi tuladha lamun tawata asura Sanadyan pinayungan Bathara Kala yen to hapet Candala ora den icayekti bakal sirna dening rodaning Darmastuti. Inggih para pilar ngrumpaka lagoning janma pramila wasrening imba isining jagat. Kelir kang pinentar badhe tawang mirada lan awang-awang gebok kaesti minangka bumi. Rencana ingkang hanlayekti menika masemot laguning Surya Candra lan Kartika. Gending kang punya gambarake swasana bungah lan susah. Obahe kayon pasemon ganti mangsa nenggih patenanem Jaban Timur patet sanga dungkap dewasa patet Manyura Sasmita Suruti Puspa. Haydar kalanya ing mangsa Palguna Windawati Iwang Pratangga pinanjur luring kandha paringgih sasana sewa kenging minangka pabukaning carita gumelaring Praja Dwarawati ya Praja Dwarawaka lah sinten to dosanamane sang kaping ingkang minangka Sangsa Agung wenang kembat pradata luhur yen diwisana pilahane dhewe ento dewa awisik pandhita pemarang ratu wenang Hajejuluk sang Nalindra jejuluk sang Prabu Kresna ya Prabu Padmanaba ya Kesawa Wasudewa ya sang Wisnumurti ya sang Harimurti nujari sajuga sang Prabu Sri Bathara Kresna parangyos tinanggil laning Pandhawagung lenggah madyaning kursi kaprabot sesemek babut warni Sindura Kinepatan lari Manyura karena bedhek konges gandane Ranata kanggo pating pangolaan sirna kamanungsan Yayasan Iwang Bathara Wisnu Hangin Sawantah den hayat ora sari Sirep Sugeng Permanem Panono kang nyabawa ingkang kapiyarsa mung swaraning Pradapa karanging binarung pangliking Widawati
Sunda ingkang katingal mabungkung dene marak ngapuran cangkang bonangastu rumah jenjeng benjo semewu putra merdu minasih wingking saking kasatriyan Parang Garuda kekasih Raden Samba ya sakwis Nubrata bukan belah bapak si para mantri bupati lurah jajar sapanunggalane ingkang den pangarsani Satya Swala Bumi Raden Setyaki ya Raden Yuyudana Dagu dening wonten negara badhe dawuh sabda katuka para jroning pasewakan mulat rawuhnya pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa muncak Kyai Badrana Semar ya sang Asmara Santa ya duda manang muno jangkang Asmara Santa ya sang Dyajara Munta Prasanta kadodo enggal sang Prabu Kresna Siga Manembra dhumateng tamu agung ingkang agya sumewa malih pelok kanthi ning swasana
cilangen nira sangat Susmono hangat luwi muga tansah paringa pengayoman marang panjenengan ingsun nuwun mangkoto kakang pikulun Bathara Semaya ya kakang Badranaya Semar durung suwe rawuh pepundhenku karang kadempra kaki Badranaya Semar panjenengan ingsun ngaturake kalaharjan kunjuk jengandika kakang Badranaya Semar ya kakang pikulun Semaya Bagek mel sadurita nggih sinuwun kalih sing ngrupi delampah kuluhane skala kalih sing ngrupi delampah kuluhane skala boten langkung
kula ngaturaken sungkem kula unjuk paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kakang dipun Bathara Ismayaya kakang ora liwat datompo kanthi bombong birawani panggalih kakang muga jingandika penagi anggone pinarak kakang Badrana Semar iki ana dina pasrakan agung ana Praja Ndwarawati kakang nggih sampun boten kirang sekeca anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula sombo kelawan Kyai Setyaki kepenak tanggulku sebo ana dina pasrakan kalungguhan iki putraku Parang Garuda kelawan kadangku ing Solo bumi kawonten dodoji sampun boten kirang sing cuswanipun putra kadangku sombo boten langkung ngaturaken parabekipun paduka Kanjeng Rama Pudeku semanten ugi rayi paduka ing Solo bumi Prabu sampun boten kirang sepanggih kula sami abiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu sugeng kula mugi katur yo kek sombong lawan Nyai Setyaki sudah tompa gawe bombong jroning nawa kakang Semar andadani kaget ya sabab rawuh jingandika kakang Badraya Semar tanpa nganggo cala dhisik mula kang mangkula kakang dipurun denagi paling dawuh katon semengko anawung ganti rawuh paduka ana ing negara Ndwarawati dina samangka kakang nggih Kanjeng Sinuwun nggih lara sing dados dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Sri Bathara Kresna panjenipun kula damel beda anggen kula sowan wonten negari Ndwarawati yektinipun wonten bab ingkang maksud sinandhingan badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka yen kula mangkono kakang mara denagi sadurunge paduka bastagi dawuh pangandikan ndadekake nglemake rasa ing sawetara muga Gusti Kang Maha Kawasa tansah paring tuntunan lawan paduka dene keluarga agung negara Ndwarawati kakang Andra ingkang puspita kasriring sami ana
Gus. Sinuwun Prabu Sri Bathara Resna. Swan kula ingkang sepisan sampun kasembadan kula mertui kaiwanan. Tuwin kawilujenganipun sago kula Agung Borawati. Syukur binagi sewu sedaya manggih. Ing katenteman tebih saking Rubeda. Ya sabab saka pangestu jengandika Kakang Badraya Semar. Kabeh warga adoh saka Rubeda manggih. Kaiwanan manggih katenteman Kakang. Syukur binagi sewu. Ingkang salajengipun Gus, estunipun kula sampun sawetawis wanci. Anggen kula angen lan jagat jalak paningan Widri Bawana. Gus nyuwun pangapunten. Boten jeneng kula niki ngomah bengkah nyela-nyela niku boten. Gus, paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Resna kalih kula niku sampun jinaka lan kinodrat kersaning Gusti ingkang adamel jagat dados pamonging jagat. Paduka menika jejering ratu, mongko ratu menika tegesipun rat menika tegesipun jagat, tu menika tegesipun kukuh utawi tubuh. Wakili jagat inggih namung paduka titising Sang Hyang Wisnu, titising Sang Hyang Sopan Prajurit dewa ingkang menang andhuk kabagyan. Dados sing mriki kula kalih paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Resna niku minangka dados wakile inggih menika sang guru sejati nerusake tindak lampahe nerusake inggih menika labuhane. Mula paduka niku titis Wisnu dhumateng utawi dewaning katentreman dewaning kabagyan kudu bisa gawe tentremipun kahanan wonten ing bebrayan niki Gus. Kakang Semar, ya aku bisa nampa sing dadi dawuh pangandika jandika Kakang Pikulusmaya. Bathara Wisnu niku kewajibane napa Gus? Sang Hyang Bathara Wisnu niku kewajibanipun menapa? Purmeksa marang kahayon ning bawana paring pepadang marang wong kang nandhang pepeteng aweh banyu wong kasatan tulung ketemu kalunggan maluyaki wong kang nandhang sakit kinarya suka sagung kang nandhang prihatin Kakang. Niku leres sing dados dawuh paduka ingkang sinuwun. Kula badhe atur ingkang kados mekaten niku wonten sambung rapetipun kaliyan kahanan negari Ngamarta Gus. Mongko jagat sampun ngejeni yen to Ratu Ndrawati lan Pandhawa niku pasmone kaya kreta jaran lan kusire. Kreta jarane Pandhawa, kusire Ratu Ndrawati. Mongko ing mangke negari Ngamarta pasmonipun kados nandhang pepeteng ingkang boten gampil sirna saking dayaning Maruta. Paduka ingkang dados kusire para Pandhawa. Kula suwun ampun enak tapi enak enggah wonten praja kemawon Gus. Saritane satriya linuwih sang memarti menyaku taman pambekan ing pangesine ayun pinastu topo broto jejaring sanyayo kamu lan
Dewa Bathara jagat pangestuwa Kakang Pipun Bathara Semaya ya banget panuwun kulawan jinandika Kakang Pipun sawetara panjenengan ingsun kalipun semisal maneh ngaturake banget panuwun kulawan jinandika Kakang Pipun Bathara Semaya tumrap kahanan Guru Ngamarta kang wektu kalungguhan iki kaya dene kang kepala mendung weteng saka pangrasaku ana sambungane kelawan bakal tumurune sang wiji sejati Kakang badhe tumedhaipun sang wiji sejati Kakang Pipun kemara napa wiji sejati iki mengko kang bakal dadi sarana tentreming bawana lan bisa ngangkat derajate para ngambung tekane tanpa sengko tumibane tanpa kanono nyakmane bisa gawe kawibawan kang gedhe tumrap jagat iki Titioni kontoyoni pancen paduka niku nalindra ingkang titis panggrahitanipun jagat sampun nyekseni bilih paduka menika Basam Nalindra ingkang kerta saderengipun winarah kula percaya Gus mugi Gusti kang adamel jagat paring jabah badhe tumedhakipun inggih menika sang wiji sejati Kakang Badra Semanggiung kula kangge mangkul Kakang anyambung jauh pangandikane Kakang kan waktu kalungguhan iki netepi darma angatang jagat dalam paningal panjenengan ingsun titip atur wedarna marang sadhéngah titah kang sepisan sifat tinarbuka kang semisal sifat tinarbuka lan ora ana kesele anggone padha kluru ngelmu becik ngelmu bebrayan lan ngelmu agama kang angka loro akan derajat pangkat lan kaluhuran ora mung kanggo kamuktene diri pribadi nanging uga kanggo sarana ajuning bebrayan lan karajan kang kerasan Kakang Pipun ayo padha disuwun kanthi madhep lan mantep anggone padha bekti marang Gusti sing agawe jagat yo Kakang boten langkung nyestuaken garuk pitungkas paduka badhe kula wedharaken dhumateng sadhéngah titah anjar kepiyangge kula inggih menika netopi dharma angan jagat dalam paningan
Ya satos anggen kula badhe ngentosi badhe tumimbulipun sang wiji sejati. Ya ngaten Gus, kula boten suwe mapan wonten karsa paduka mriki. Daya-daya kula nyuwun pamit nggih Gus. Kakang kula kasuwun aja daya-daya. Jeneng saka kalungguhan. Kepalanipun paduka. Ayo kakang ndak gerekake kula bojone kedaton. Wigatine niku napa? Embel bujana Ndrawina. Weteng kula pun waras. Boten susah kembel bujana. Kula niki wong elek wong desa. Arep mangan kok awor piye luhur. Sing kula wori boten doyan. Kuwas ngenek-enek iki. Gantos medal mawon. Paduka kula dereke nggih Gus. Dolan teng kutha. Kuwi gatine nggih namung belas mawon. Kula macan. Dari guyon sekali. Kula nyuwun pamit mawon Gus. Sembah kang dereke jengkar sekali kok kakang.
Yo jagat luthi batu ora jagat panisumo sampun mulai kemudian tukaran kadempo bapak layoni jujur nusuli tanpa kanyono kaya suwane anakku anak pinggun dan ikulun gatut kocokok doa harjo selain murah projo durawati ikulun pinggun dan gatut kocok kalau beringgi bukan kembali pun diberkapannya seluruh maduku orang kali seluruh ditelampaku Prabu Sondok pulau kunjuk maduku undit bukan ceng Prabu Durawati iya terus gak kompak kayo bumbung juring awok kepenak koyong gekan Prabu Gatot Kaca sambal boten jarang sekitos wanipun Durawati kukulun Gatot Kaca kaki Prabu Gatot Kaca tak sarang kantor sumengko kanawo ganti swangu kaki songkol kering wadono jaiting netron tebuki minggu jeneng sira kula kaya ngandhut supo mula dinagi apa to darungane nggih kaki Prabu Gatot Kaca dikulinggal maturu sanalirong yulupong betah topo orang kuburing kalino soan jati Kono kudu manis kue tentreng samane manungsa sami kalau berang dados dawuh maduku kemudian guru Kanjeng Prabu Sri Bathara Sindoro Prabu Selain kulo, terang diruntuk kalian kemudian kulo Kanjeng Prabu Kuntadewa sila dikongkon Nyai Prabu Darmaji Widadini matus nyuwun windaken wonten pundi papandhunipun paman kulo Janaka ingkang tedal saking kasatriyan monggo kisahipun paman kulo Panengah Pandhawa boten pamit kalian kemudian kulo Kanjeng Prabu Kuntadewa lalu disampur sawetawis wanci anggenipun kisah saking Amarta tanpa swara kata pamudidaya saking para putra anggenipun Aniti lan Aniti wonten pundhipun pamanku nanging cabar tanpa kayu dinten malih ingkang saged suka kali taman pathet pepeteng Amarta namung Kanjeng Paduka Prabu Sri Bathara siling sapa kula dan bakung keso kabeh kaki Prabu Gatot Kaca para manungsa iki kabeh diwenangake golek ilmu lan golek kawruh kang kudu gunakake guru kuwi uga dumadi sapa sapadane manungsa nanging kalbu lelakon ala lan becik yen to bisa den kawruhi saiki iku uga bisa dadi guru Gatot Kaca mongko kemudian Pandhawa ngono kaya wis kurang-kurang kathah anggone nandhang pacurban lan nandhang apa ora kurang kanggone nandhang pacurban lan nandhang lara apa nggih Kanjeng Prabu kancan kabeh pinangka srana lan dalan nggone kemudian Pandhawa nampa sih kabagyan saka ngasane Hyang Agung ndak
sukane banget jeneng sira ulung aja kuwatirake marang pamanmu panengan kang maca saka panggan. Paribasan Pandhawa sedina pisah kaping 7 nanging yen to durung timbul perang Baratayuda jaya binangun. Pandhawa maksih Jangkep 5 lan Jaya ing Salamina kanggo kaca. Prakasira sang tresna partomane halu puji sakti mira. Ora bu pacar kawan sing manaku cadaripun kados dene lampah pancipangko kemawon bersih. Malam Tuhan tu jauh keku pun disaki kemudian ku Kanjeng Prabu Dewa Paduka kaduaning dalamu wonten negari Ngamarta sareng salapaipun keputra kula pun Gatotkaca Prabu Kanjeng Prabu Gatotkaca ora-oranipun tuwa ing Gurwati batal swara Mislaki Jawa Timbalan wong tuan Pandhawa mriki Kyai Prabu Dewa. Yen panjenengan kula Kanjeng Prabu tentera pagelaran Joko nggih. Sadurungipun wujud kasaka praja pun batal tapi wajib kados pinanci luwih dhisik. Para diswatu dateng stiku wis lagen dawuh kula nyuwun pamit ngentosi pati wonten Jawi Prabu duga-duga iku ngatur. Nimbali putra Paduka Panggalun Brahma Samba lawan Kyai Syakti Romo Timbalan Prabu Awijaya Paduka Duryudana Sira sakala kang hanyeksen uga gawe ngliti nglakon kang sinandhang
pepundhen Pandawa pesasat Nyamarta dina samaku kaya dene ketaman pendhuk wonten kang ora gampang sira saka dayane malumpung mula sombong segil maneh Purnomo bakal jengkar saka raja negara Ndrawati tak pasrahke marang sira ulung anakku anak parang Garuda kamu Kanjeng berlaku saking dawuh padukan didiwiji kaya serangkung sing dadi ing Pasewakan sirang bimungkur Yai Sri Ibu Barno kang padha gantung sing panjenengan ingsun bakal undur ake gantung